Ya lur, ki aku bengi-bengi dolan karo keluarga kurang anakku. Dolan ning warung kopi klotok. Ki wisuh. Kene nah, iki masuk ini kene. Ya lur. Ini aku jajan ning kopi klotok daerah di Sangkringan. Mbak, Pak Salim bin karo Pak Trimo ayo jajan ning kene. Iki anu apa budek ceker aku ora seneng. Oke, sori. Ora iki lho. Sambut tahu ruci. Sambut tahu ah. Aku dengan bu masker mergo iki sih kan udah isih musim corona. Oke aku sambung ya. Ya. Nah iki. Nggih. Ya aku mau pesen anu pisang goreng telung porsi ya, jadikan siji sak porsi loro ya. Oke. Ya suwun nih Mas. Lah senengku jajan ning kene, suasanane desa banget, hawane adem ning Merapi. Dan anak yo demangan kaya lho kaya to, ya lanang. Terus spesial, very spesial. Dicepaki mbakku. Oke. Nggo melinting. Aku ya wis melinting iku lho. Dadi kelingan bapak aku nek ngene iki bapak aku almarhum bapak aku pian senengane kon melinting ki. Ya aku tak terus kemangan sik ya iki. Sik apa iki lho sambel iki lho jos nang. Nah, iki sambel apa jenenge? Sambel terasi enak to, Cak. Jos to. Oke, aku tak sambung nang suwun ya. Lho iki menune ana teh tubruk buluh batu, kopi klotho, wedang jahe, teh es diwaca dhewe ra. Nah, iki anak-anakku lho. Oke, oke. Memang ada penak tahu iki. Halo, Pak.